Sugeng enjing, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Bu Ulfa wonten pasinaon basa Jawi kelas 11 SMK Taruna Jaya Prawira Tuban. Nah, bocah-bocah, mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan kasarasan lan ampun supe njagi protokol kesehatan dateng pundi kemawon. Bocah-bocah, minggu kepengker sampean kabeh pun nyinaoni ngenani tembang macapat ya. Pun 3 minggu ya. 3 minggu saiki sing kapisan ngenani tegese tembang macapat, banjur minggu kepengker ngenani tembang macapat miturut Hadi Sudarsono. Nah, minggu sakniki ya, pepanggihan sakniki panjenengan kabeh bakal nyinaoni paugeran tembang macapat. Apa to paugeran? Paugeran iku padha karo peraturan. Ya, peraturan tembang macapat. Mergo apa? Mergo dene tembang macapat beda karo tembang liyane sing bebas. Tembang macapat duweni paugeran utawa kaiket dening peraturan. Nah, kaya sing wis diandharake ing perangan, sadurunge tembang macapat duweni paugeran tertentu, ya toh. Peraturan tertentu. Paugeran kasebut lumrahe diarani guru. Dadi peraturane ning ngene tembang macapat kuwi mau diarani guru, ya. Gurune yaiku ana guru tembang macapat ana 4, guru watak, guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Nah, guru watak ya, tak jelentrehne setunggal-setunggal. Guru watak yaiku paugeran bab watak utawa sesipatane tembang. 11 jenis macapat kasebut duweni watak sing beda-beda. Mula saben arep nggawe tembang macapat iku kudu dingerteni dhisik arepe nggawe tembang macapat jenis apa. Dadi ngerti, oh ana daftar watake. Jenis tembang iki watake piye, jenis tembang pucung watake piye, wonten watake kiambak ya ta. Nah, ing tabel iki ana watake tembang macapat. Wonten 11 jenis tembang macapat to, Mas Kumambang, Pucung, Megatruh, Gambuh, Kinanti, Mijil, Durma, Asmaradana, Pangkur, Sinom lan Dandang Kula. Nah, salah setunggale tembang Mas Kumambang iku watak tembange nelongso, ngeres-ngeresi, ya to. Panganggone nggambarake rasa sing nyedhihake, ngeres keronto-ronto ya to. Dadi sampeyan upamane pengin gawe kembang Mas Kumambang, saged ditingali watake sing nelongso lan ngeres-ngeresi. Ya to, ngeres-ngeresi dudu kaya wedi, sing ngresi iku dudu, nanging ngresi ning atine manungsa. Gambarake sing rasa sing sedih, keronto-ronto ya to, iku Mas Kumambang. Dene wonten Pucung, gregetno. Ngemu rasa sapenake dhewe tanpa ngreget saut. Ya, biasanya tembang Pucung iku tembange nggambarake bab sing gregetne. Megatruh, prihatin, sedih, getun. Panganggone ngemu rasa getun, longso utawa nangis. Wonten Gambuh iku sumanak sedulur ya to. Pitutur utawa sesorah sing ngemu rada sereng. Dadi pitutur ning kene isine Gambuh iku nuturi sampean kabeh ngenani pasduluran, ngenani sumana ya ta. Banjur Kinanti, seneng lan tresno, mulang sing ngemu rasa katresnan utawa nganggo gandrung, nganggo bukane cerita. Ya, biasane nek ngenani isine katresnan utawa gandrung ku jatuh cinta kuwi ya, gandrung. Iku biasane kalebu Kinanti. Banjur wonten Mijil, watak tembange prihatin, panganggone kanggo ngemu kasedihan, suka pitutur sing melas asih utawa kanggo gandrung. Melas asih, melas banget kanggo bab sing jatuh cinta kuwi mau gandrung. Ya ta, wonten Durma, Asmaradana, Pangkur, Sinom lan Dandang Kula saged sampean diwaos piyambak. Sabanjure wonten guru gatra. Guru gatra yaiku cacahe larik saben baris sakpada. Saben sakpada ya to. Cacahe larik utawa baris saben sakpada. Dadi sakpada, padha kan kalau wingi napa? Padha iku padha karo kumpulane gatra utawa bait. Dadi gatra iku baris ya to. Sak bait ana pirang baris iku guru gatra. Ya ta, gatra baris, eling-eling gatra baris. Saben jenis tembang macapat duweni cacah larik sing beda-beda.
Gatra sing paling saithik yaiku wonten tembang Mas Kumambang lan Pucung, dene sing paling akeh yaiku wonten Dandang Gula yaiku 10 lare. Dadi jenenge tembang macapat sak pada iku ora ana sing luwih saka 10 gatra. Paling akeh 10 gatra, 10 baris yaiku tembang Dandang Gula. Itu guru gatra nggih. Nah, tuladhane wonten tembang Pucung, Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Sangkane ing sabrang ngon-ngone sang bupati, yen lumampah si Pucung lambean geno. Nah, tembang Pucung ing dhuwur ya. Iki nembe tuladha tekse sing dituladani iki mau yaiku ngenani tembang Pucung. Tembang Pucung ing dhuwur kasrat patang gatra utawa patang baris manut paugeran guru gatrane. Jadi tembang Pucung iku ana patang baris ya. Banjur wonten guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahe wanda, tulisane wanda tapi wacanane wando ya. Guru wilangan yaiku cacahe wanda utawa suku kata saben gatra utawa lare. Dadi akeh suku kata saben baris. Sak baris iku ana pirang suku kata iku diarani guru wilangan. Nggih. Nah, tuladhane Bapak Pucung dudu watu dudu gunung wonten 12. Nah, supaya penak sampean kabeh anggone goleki ya, iku diitung huruf vokale. Pamane sak baris itung huruf vokale A I U E O ya. Iku ana pira? Bapak Pucung dudu watu dudu gunung saged diitung. Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Nah, wonten 12. Berarti baris pertama utawa gatra kapisan wonten 12 wanda. Sabajute sangkane ing sabrang. Baris kaping kalih ya toh. Sangkane ing sabrang. Diitung huruf vokale wonten 6 berarti gatra kaping kalih wonten 6 wanda. Nah, gatra kaping 3 ngon-ngonane sang bupati berarti wonten 8. Gatra kaping 3 wonten 8. Nah, sing pungkasan yen lumampah si Pucung lambean geno. Iku gatra kaping 4 yen lumampah si Pucung lambean geno. Wonten 12. Nah, iku sing diarani guru wilangan utawa suku kata wando ya. Saged dicontohne mangke jaman praktekne ning omah dicontohne Bu Ulfa iki mau dipraktekne. Bapak Pucung ketembang napa mawon diitung suku katane ya toh. Tembang macapat lho ya. Nah, bab sing penting guru wilangan uga bisa ditemokake kanthi ngitung cacahe huruf vokal saben gatrane. Dadi pamane sampean Bapak Pucung iki sing diitung apane. Nah, ning kene saged sampean ngitung utawa kanthi jupuki huruf vokale. Pamane a ana pira sak baris iki mang ana pira a i u e ne diitung ana pira. Nah, iku mau sing diarani wanda utawa suku kata. Nah, sabanjure sing pungkasan wonten guru lagu. Guru lagu yaiku swara vokal ing wanda wekasan saben gatra utawa lare. Dadi guru lagu iku huruf vokal nguri dhewe, nguri kalimat utawa akhir kalimat. Huruf vokale lho ya. Dadi pamane kok ana huruf konsonan ora diitung, sing diitung yaiku huruf vokale sing paling mburi. Tuladhane wonten setunggal, Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Iki kan akhirane eng. Huruf vokal huruf konsonan ya toh. Bapak Pucung dudu watu dudu gunung. Gurine kan huruf konsonan. Berarti konsonane ora usah diitung. Sing diitung huruf vokale yaiku u. Ya toh, guru lagune u. Banjur gatra kaping kalih sangkane ing sabrang iku uga sing pungkasane huruf konsonan eng, nanging sing diitung yaiku huruf vokale yaiku a. Ya toh, gatra kaping pisan pungkasane u, gatra kaping kalih pungkasane a. Gatra kaping 3 pungkasane i. Gatra kaping sekawan pungkasane a. Nah, niki guru gatra nggih. Nah, tapi yang penting sabanjure iki daftar guru gatra, guru wilangan lan guru lagu tembang macapat saka sing luwih cekak nganti paling dawa. Nah,
sabajute iki bakal wonten ditampilake tabel sekar utawa tembang saka tembang kaping pisan nganti sing paling akeh ya, paling cilik, paling saithik barise nganti sing paling akeh yaiku Mas Kumambang Pucung iku nggur 4 nganti Dandang Gula sing cacahe 10. Nah, tuladhane nomor setunggal Mas Kumambang. Jenenge tembange Mas Kumambang, guru gotrone wonten sekawan. Guru gotro kan guru barise mau ya, wonten sekawan baris. Nah, guru wilangan dan guru larike, guru larik iki barise. Dadi 1 2 nganti 10 iku barise. Baris pertama wonten rolas I. Nah, rolas I kuwi mau saka guru wilangane rolas, ya to, wandone rolas. Guru lagune utawa pungkasane I. Dadi Mas Kumambang baris pisanan iku rolas I, baris nomor kalih 6 A, ya to. Guru wilangane 6, guru lagune A. Banjur baris utawa gatra kaping 3 yaiku 8 I, Mas Kumambang ya, 8 I iku saka guru wilangan 8, guru lagune I. Banjur wonten sing pungkasan baris utawa gatra kaping sekawan Mas Kumambang wonten 8A. 8ne iku guru wilangan, A-ne iku guru lagu. Nah, kados mekaten sabanjure niku nggih ngantos Dandang Gula iku padha wae kabeh. Dadi sampean gak usah bingung. Iki kok ana guru gatra 4, 1 2 3 4 iki apa 12 I 6 A 8 I 8A ya to. Nah, iku sing diarani paugerane. Dadi ana aturane guru wilangane 12, guru lagune I kados mekaten. Nggih saged sampean sinaon ki Mbak. Sabanjure iki watak-watake iki wis pakem gak kena diubah, gak kena mbok awur pamane mbok selencukno 12 mbok ganti 11 mboten kenging. Iku wis paugeran. Nah, cekap semanten saking Bu Ulfa saged disinaoni ki Mbak dhateng griya dicobi nganalisis tembang macapat ya Mbak dhateng griya ya, dipadosi guru watake, guru lagu, guru wilangan lan guru gatrane nggih. Cekap semanten, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.